Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalaken, nami kula Fania Karisa Puspita, kelas pitu, nomor absen 6, SMP IT Cendekia Klaten. Judul LDK Rismat. Ing sawijining dina aku seneng banget, mergane aku bisa melu Rismat. Rismat iku kepanjangan saka Remaja Masjid Al Jihad. Tiba-tiba mbakku ling anggota suwine Rismat takok karo aku, "Fani, kowe arep pra melu LDK-ne Rismat?" Aku nyawuri mbakku, "Arep, Mbak, tapi nek ana kowe ya." "Iya, Fan, aku melu kok," saure mbakku. Aku takok karo mbakku, "Mbak, LDK-ne nondi?" Sauri mbakku, "LDK-ne no Kaliurang, Fan." "Wah, nginep ya, Mbak?" "Iya, LDK-ne nginep. Aku seneng banget, mergane LDK-ne nginep." Pas tekan dina LDK-ne, aku seneng banget. Aku nganti wis nyiapke tas, klambi, lan uga rampene ling arep digawa dinggo LDK-ne. Pas wis wayah sore, aku langsung siap-siap nggono masjid. Soale panggon ngumpule ana no masjid. Pas tekan masjid ternyata wis siap kabeh. Aku langsung pamitan karo ibuku lan gabung karo kanca-kancaku. Let-delet aku gabung karo kanca-kancaku, mobil ing dinggo no Kaliurang wis tekan. Aku langsung mlebu no mobil lan milih panggon ling cerak karo jendelane. No sampingku pas kuwi ana sedulurku jenenge Hima. Sak suwine perjalanan, aku ngobrol terus karo Hima. Wayahe wis arep bengi, tapi awake dhewe rung tekan no panggone. Ditambah paski udan deres banget, dadine tambah suwi ling arep tekan. Pas wayah maghrib, akhire awake dhewe wis tekan no vilane. Tapi pas awake dhewe mlebu no vilane kuwi peteng banget, mergane lagi mati listrik. Untunge wis ana mbak-mbake ling teko dhisik. Terus mereka wis nyepakake lilin. Aku ro kancaku langsung buka sangune dhewe-dhewe nggo dimaem bareng-bareng. Bengi kuwi aku maeme karo ayam goreng. Pas lampune wis murup, langsung siap-siap nggo salat maghrib lan salat isya. Bar salat isya, acara LDK-ne langsung dimulai. Acara LDK-ne pas kae bahas tentang apa wae kegiatan per divisi no Rismat ling arep dianakake selama Rismat ono. Bar acara LDK-ne rampung, ak dhewe langsung siap-siap nggo turu. Tapi sakdurunge turu, ketua Rismate wenehi tugas ro per divisi nggo nyiapake apa wae ling arep dianakake selama per divisi kuwi ana no Rismat. Nah, pas kuwi aku ro kanca-kancaku sakdurunge turu langsung diskusi apa wae kegiatan ling arep dianakake no divisi sosial masyarakat. Pas diskusine wis rampung, aku ro kanca-kancaku langsung do siap-siap nggo turu. Jam 4 isuk ak dhewe wis ditangeke ro mbak-mbake nggo siap-siap salat subuh. Bar salat subuh ak dhewe siap-siap nggo jalan pagi no Sendang Ayu. Tapi sakwise tekan no Sendang Ayune tutup. Akhire no Sendang Ayu mung foto-foto tok. Pas wis tekan no vilane, bolane ibu-ibu vilane wis nyiapke sarapan nggo awake dhewe. Awake dhewe mangan bareng-bareng karo disetelke video ro kancaku lanang saka channel Windah Basudara. Awake dhewe mangan sarapan kuwi bareng-bareng karo ndelok videone mau. Barampung mangan mau, ketuaku takok karo awake dhewe, "Apa wae kesan dan pesanmu selama melu acara LDK iki?" Barampung sesi mau, aku ro kancaku diwenehi wektu karo ketuane nggo istirahat nganti jam 12. Sakdurunge jam 12, aku ro kancaku golek warung no kono nggo sangu no mobil. Barampung jajan, bolane mobile wis teko.
Akhire aku ro kancaku lan liyane langsung siap-siap nggono mobil lan bali nang desa. Pas wis tekan nang desa, aku langsung WA bapakku nggo jemput aku nang masjid. Terus aku tekan ngomah langsung istirahat. Iku mau pengalaman LDK ku no Rismat. Menawi enten klenta-klentu agenipun cerita kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.